karet Dyah Wara Ayu Suginem yen Cinandra Pindha Suba kang astawa lengkeh tindaknya kang kapindha Dewi Banowati yen awan kados garangan tapi nek bengi mencorong tanpa bidodari itu mendung patang arep udan kukus kelapa pada jejogetan suwilae kukus brahma ambarengi tumurung tresna Kembang Arum Probolinggo.
Panjenengan nyekar kalau bintang tamu Diah Ayu Warosugino. Anda penasaran? Cari dalam Raden Wijaya. Oke, YouTuber Aka di mana saja. Niki wah nyolong petek. Kempling duet to. Karo Pak Slamet, karo Pak Slamet. Kembang arum Probolinggo sampun. Malih. Nggih. Ora Pak sampai Belum ngate kuwi wong. Pi. Maisa wingi lho. Wingi kae kempling wingi. kempling mah. Wi mau kempling. Sawine kempling kuwi lho. Nggih. Nggih, coba karo Pak Pak Slamet monggo. Anu, Pak Slamet. Oh Pak Kemis.